Kan mbah niku kados tiyang lakoni ngoten. Tiyang ini ndugi lere kali Slulup mriki mboten keplek. Niki namine. Niki tinggalane mbah. Selama wonten mriki mboten nate dipanggih mbah. Kula pisan niku enten tiyang tolong Pak sampean bukaaken kula buka. Pesaren mboten wonten rasa kula lho. Sing wonten nggih niku wau medhawa krem ageng. Motone mencorong anu sampean. Ngene mriki. Yang nopo mawon sian terus gul. Syaratnya nopo Pak? Kembang sekar niku ya apa minyake ambu. Coba niku. Baik Bolo, kali ini saya berada di Desa Ngingas Rembyong, Kecamatan Suko, Kabupaten Mojokerto, Provinsi Jawa Timur. Di mana di kesempatan kali ini kita berkunjung ke suatu makam keramat yang duganya ini merupakan seseorang sakti begitu. Namun lebih lengkapnya nanti kita akan bertanya seperti apa kisah beliau yang sumarih di sini terkait kisah mitos, perjalanan hidupnya ataupun kesaktian dari beliau yang sudah sumarih di sini. Nah, maka dari itu kita akan berkunjung. Semoga kita bertemu ke juru kunci atau yang merawat makam ini ya. Kita akan coba berkunjung ke sini. Nah, untuk bentuknya sendiri cukup unik seperti rumah begitu. Apakah memang di dalamnya juga ada makam serta ditempati begitu? Daripada penasaran, kita akan lebih dekat ya melihat. Nah, di sini motifnya juga unik. Ada motif yang menguatkan bahwa lokasi ini itu sangat keramat sekali. Nah, di sini ada toilet dan musola. Assalamualaikum Pak. Salam. Pak, niki badhe tanglet-tanglet terkait makam keramat yang ada di belakang jenengan niki. Nah, saderenge paring asma sinten jenengan? Kula. Nggih, Kula Pak Sriamun. Pak Sriamun. Nggih. Sebagai juru pelihara nggih. Oh nggih ngeten nggih kadang karang kan ngoten. Ken kula dipasrahe mak kula. Ngoten. Kan mak kula pun mboten wonten. Ngoten lho. Sebetulnya ini makam siapa, Pak? Namine niku Mbah Sarono. Mbah Sarono. Sarono nggih. Mbah Rono Nggih Mbah panggilannya. Sarono nggih. Mbah Sarono. Ini sosok siapa Pak, membabah alas desa ini atau seperti Sanes, mek cuma niki tepang kali Mbah kula namine Mbah Ngalian. Nggih. Jadi Mbah Sarono ini teman Mbah Nggih. Ngalian, Nggih. Mbah jenengan. Nggih. Lantas tempat ini memang dikeramatkan ngoten nggih. Nggih. Ini termasuk punden desa atau makam keramat desa bukan ya? Sanes punden mriki. Nggih niku makam. Makam keramat Mbah. Mek cuma niki kan sanes tiyang mriki, Mas. Niki kan tiyang Reca Samben. Jombang. Nggih, Jombang. Kok bisa sampai ke sini Pak? Gimana itu Pak? Lah niku kan sian temene kanca kula niku lho. Kancane Mbah kula ngoten lho. Sampai ke sini. Nggih, tepange niku sian manggene nggene sipon pagroyong mriku. Nggih. Nggene sipon pagroyong niku mboten asal tiyang mriku. Kan mbah niku kados tiyang lakoni ngoten. Ngaten ati nedhi tolong mbah kula. Tolong aku golekno panggonan Pak Ketel, nggih Mbah Ngalian niku kan julukane Pak Ketel. Tolong aku dolekno panggonan sing ana tukule Glagabang. Ngene mriki wonten ngoten siyen terose.
Gelagah itu seperti rumput gitu ya. Nggih, mek cuma kula nggih mboten semerap. Kan kan sanjange tiyang sepuh-sepuh. Ceritanya Nggih, gitu, nggih. nggih, ngoten. Terus Pak, ke sini ada itu akhirnya Nggih manggen ngene mriki, mek cuma tiyang mriki. Nggih, kados ngoten iki Mas, mboten tapek remen lah. ada sosok Mbak. Nggih, kan Bang nggih kados ngoten niku nek enten tiyang nggak ada damel, templek-templek ngene ngajengi griya kan ngoten. Nggih disukani maem, nggih nek terus nek maem disukani ngene piring mboten purun. Adi nedhi ngene penco kan piring kali sendok kan kangge tiyang punan kan ngoten nah. Mboten purun Pak niku. Nek mantu nggih disukaken ingon-ingone niku ngene mriki. Apa itu? Nggih sejenis enten jangkrik. Nggih sejenis pokoknya nggih semut nggih sembuarang kalir mriki ingon-ingon Hewan-hewan yang ada di nggih sekitar. nggih enten tikus putih cur putih ngoten nggih sanjange mbok kula nek sanjang sih cerita adi mbah niku terus nggih wong ngene brantes niku nggih nek beto payu complung niku dibetohi mantuk ndugi lepen beto mantuk mriki tiyang ini ndugi lere kali slulup mriki mboten keplek mboten basah klambine niku. Ngoten lho. Bisa dibilang sosok sakti nggih. Wah nggih, nggih ngoten lho. Wong kula niku mboten anu ngoten niku. Sanjange ngoten nek mak kula niku. Berarti ngapunten kados tiang ngapunten nggih. Nggih. Mboten dianggep tiang niku mboten waras. Nggih. Padahal sejatine tiang niku tiang laku spiritual. Nggih, ngoten lho. Tiang niku. Panggene nggih ten ngandhape ringin ageng niki nggih. Niki pun atusan tahun Pak niki Pak. Ah nek niki nggih tasih niki alit kula kok. Wong Alit sien jenengan. wonten Mas. Sak pinten Sien niku enten pun ageng. Ngene mriku nggih enten pelem. Nggih po niku nggih. Po niki lho tinggal kantun setunggal. Po kilane niku nggih po ageng. Akhirnya kan pamong-pamong ngiyupi tebu, yo sampean ketok ae diketoki. Sing mriki nggih diketok akhirnya ganti diasalkan tiang Pasuruan di tanam kali bapak kula nggih niki. ringin niki. Nggih niku niki gak salah tahun 92. Oh, Nganggur niki. ageng, Pak. Nggih. Kan siyen niki topo buwe Mas sedaya. Mboten enten perumahan niki. Nggih nggih. Tebu sawah niki. Nah niki kan dihindari ki ambek nggih tanah niki nggih. Nggih niki kan mancik ngene gogolan sawah tiang. Oh ngoten. Nggih. Persis ngotak ngeten niki Nggih. disaaken niki. Nggih, ngene iki kan nggih tasih uripe emak niku pas enten perumahan niku. Ati mulane kan tak diubeng tembok niku cek mboten apa niku terus serem tanah apa ngoten lho. Oh. Ngoten. Nah memang serem napa Pak niki panggenan niki Pak. Nek sing enten sing sanjang kan ngoten. Nek kula kan pun kadung kebiasaan Nggih. kan ngoten. Nah nek sanjange sing pengalaman nggih sing pun asal nggih mriki nggih. Kan ngoten. Mulan kula kan sanjang. Kita lit sampak kula tuwek ngeten. Nggih nuwun sewu, nggih mboten kepingin lho kula. Ing napa Pak? Wonten napa? Kirangan. nek cacak-cacak kula kan mbane kan Pakde kula nek sanjang kan Yai Macan Putih. Dijuluki Niki lho Kiai mboten Macan amot. Putih. Nanti gini. Mboten amat niku Nggih saking agenge. tiang Saking agenge barange niku. barang. Nggih niku. Pakde kula sanjang niku. Pak Joki Pak mersani ten Oh, monggo, monggo. ini kados rumah Pak nggih. Nggih. Ten lebete tasik wonten peninggalane lho. Nggih. Niki namine. Nggih ya. Tidak jelas ya. Mbah Basar. Basar, Nggih. julukannya Basar. Niki pejahe, Mas. 24 bulan 8 1951 pada Jumat Wage Jumat nggih. Wage nggih. Niki tinggalane Mbah. Nah, niki Asli niki nggih. asli niki. Nggih meja. Tapi kajeng kayune lho, kayu napa niku? Ingas, semerap kayu ingas semen. Nggih nggih. Biasae ngene pinggir-pinggir lepen nih lho. Itu. Nek tiang teduh ngene
Ngisor kenging getahe gatel niku. Oh niku. Nggih, abo Mas. Kenging niku. Nih, ngeten iki kan ngeten iki Cina sian Mas. Sing bangun mriki. Oh sing bangun mriki. Nggih. Yang Cina mriki. Cina. Saman Semerap ngene Jalan Mojopahit, Mojokerto enten toko emas namine Nusa Indah. Sian Depot Murni sian. Nggih. Niku. Sing bangun iki. Nggih. Oh, hiasan niki nggih, kayu-kayu. Nggih. Tapi pun sedo, Mbak, pun wonten pun rupa ngenten iki. Nggih. Masih tiang ngenten iki ngene mriki. Nek mboten sing biasae kados keluargane mak mboten asal. Tilem mriki. Nggih. Wong kula Jenengan ate tilem mriki. nek kula mboten purun. Nek enten tentara munggah kula lorot langsung kok. Kan pesene mak ngoten. Berarti ini bekas kamar Mbak. Mbah, nggih. Ngoten lho. Mbah jenengan nggih. Sanes. Mbah. Nggih niki Mbah Sarono niki. Mbah Iya. Sar. Oh niki asli berarti nggih niki. Lantas kayu-kayunya ini. Nah, nek niki pun gantosan, digantosi perumahan. Oh nggih tiang perumahan. Nggih, kan tas niki bolong-bolong. Ngoten lho. Gantosan dugi perumahan. Nek sing tasik asli ngeten-ngeten iki Mas. Meja niki. Nek niki kan gaweane Cina nggih an. Niki kan tinggalane Mbah Ki Ambek sian tasik uripe. Nggih. Ngoten lho. Ngeten iki Cina sing anu berpikiran iki. Orang-orang yang kesini Pak, Nggih. Biasanya itu ingin ngapain sih Pak? Rata-rata. Oh ngoten nah. Mriki niku Mas, sing sian nek tasik enten mak. Mriki niku damel napa niku? Naik jabatan. Ngoten lho. Istilahnya itu dibuat tempat ritual. Ah, nggih. Pesugihan. Oh, mboten. Nggih nuwun sewu nek kados nek napa niku nek tiyang pados togel. Nggih. Nek ritual pesugihan mboten. Ngoten lho. Naik jabatan kajenge nyade napa? Kados mbuh jenengan ngoten. Kados kajenge nyade rumah ta? Tanah kok gak laku-laku. Mriki. Baik. Nggih. Terus pilihan lurah-lurah Mriki. gol to ya. Sampai Magelang. Terus ini ditinggali ndugi Surabaya enten bendera merah putih terus sih. Oh niki. Nggih. Panggenan. Nggih terus sih. Pak digolek sanjang. Nek ndugi berat mriko ler kali enten bendera Klaras. Ngoten lho. Sanjange niku ngoten. Kula wau nggih radi tepih wau Nggih. kan. Badhe lintang mriki kok aurane niku pun benten ngoten. Adisian niku nggih, mak kula niku ket alit. Ngoten lho, enten mbah niku. Mulane enten sampean kepanggih tiyang mriki ngaku nek Semerap Mbah niku bohong. Mergane mbah niku pejah tahun 51. Sakniki tiyang munggo umur 60 ta 50 punjul lho, mboten Semerap. Nggih. Kan ngoten sih. Wong kula mawon jaman Gestapo mboten Semerap kok. Nggih. Kula niku kelahiran niku 75 kula niki. Selama wonten mriki mboten nate dipanggih mbae. Kula pisane niku enten tiyang nggak ada damel nanggap Gus Bas. Nggih. Semerap bandengan Gus Bas gamen ya. Mriku ngene wingking mriku. Dadi pun magrib terakhir enten sing dadi niku mboten saged mari waras mlebet tebu mriki. Tiang kuwata bawa pokoknya. Lah, kula kan ngrencangi bojo kula marung. Nggih. Lah mak ngene mriki kambet tasih uripe mak. Wong kok mak nang anu rek akeh wong koyo kula mriki, tapi mak mboten teng ngene mriki, ngene griya. Ndamelaken kopi tasih wonten bapak kula, ndamelaken kopi bapak kula. Tetak iki lah apa kula buka terus sing mriku ndati-ndati jublang niku amba Mas. Nggih. Kalenan iki. Ndugi mriku mencolplok mriki. Tiyang ndati, wereng kareng ngoten. Amantung ngoten nggih tasik niki sih kula Semerap Gus Bas niku kados tiyang wedok ganteng ngoten. Tolong Pak sampean bukaaken, kula buka.
pesaren mboten wonten, makam niku mboten wonten. Prasa kula lho, Nggih. prasa kula. Sing wonten ngene niku wau, medha wongkrong ageng, motone mencoreng nang sampean. Macan putih. Ngene mriki. Macan putih. Nggih. Ade napa niku? Mak cuma lari alit-alit gupeng niku langsung sembiar dhewe-dhewe. Apa Mbak De? Ngoten. Oh iya. Niku apa cak Mun? Gale ngomong-ngomong kula ngoten. Ade mriki pun kancing emak duki. Mlebet nyawuk kembang garing-garing niku layon niku. Iya. Sembarang nek mlebu rene gak ijen yo ngene iki ngoten. Kan biasanya enten tanggapan apa mriki ya. Niku. Agipun sadar dipeto mantuk. Jam kali lho enten utusan malih mriki, pados kembang bunga mawar. Kan enten tanduran bunga mawar. Nggih, nggih. Ini ku wau. Akhire kula padosi mboten enten, akhire ngene griya enten. Madosi dulu-dulu wonten. Akhire wis mulya, waras gak waras ya iki ngoten. Nyata niku Pak nggih. Nggih kula. Macan putih. Macan putih ini umum bos pokok ini. Niku ibaratnya ngoten yang mendampingi Mbae napa Mbae njenengan ngoten. Mbae niku nek terus Mbae tak nggih. dikula ngoten. Mbae niku. Oh, berarti kalau ada orang yang ke sini tanpa pamit itu selalu di Nggih. Nampak temui ini, Pak. sosok. Tapi nek nggih mboten mesti Mas, mboten mesti sosok ngoten niku. Kan enten sing mboten percaya ya, mlebet. Ngoten lho. Nggih, nggih. Nggih macam-macam nek ketinggalin kadang bareng nyeleneh. Terus sian niku enten bareng nyeleneh napa mawon zamane togel-togel rame-rame togel niku patah tiyang Mas amber mriki mboten. Pokok saken mak kula mboten saged tilem. Oh. Saestu niku. Mangane sampai terusin jenengan nate masuk majalah Liberty. pada tahun pinten niku kurang lebih. Duh, kula Nek mboten tahu. majalah-majalah nggih kurang lebih tahun 2000-an. Nggih sak nontenan. Wong mbok kula kan mboten semerap sih. Wong ditinggali ya terus 100.000 ono zamane bunga mawar nih kayak kaget iki duit tulinan ta apa kan ngoten man. Main mboten semerap. Betul gak salah niku betul Suzuki Tornado tiange niku. Nggih. Tiange niku. 90-an ya. Nggih betul Suzuki Tornado. Nah, sing semerap niku almarhum Pak Gurwari kan tiange kan mesti anuan Liberty. Lho, iki lah mriku terkait semerap nek namine landhep. Oh namanya Mbah Landep. Nggih, juru kuncine namine Mbak Landhep. Mak Sri Kama alias Mbak Landhep. Aduh lho, iki lak Yusri lho jenenge Mbok Landhep. Di sini Mbok Sri. Lho, Mbok Landhep nek sing dayo-dayo niku sing tepang nggih Mbok Landhep. Oh Mbok Nggih. Nah, nek mriki nggih Sri Kama. Sri Kama. Nggih. Oh Mbok Sri. Nggih. Sri Kama. Nggih, ngoten lho. Opol Mas sampean nggo matung kadhe anu nek uring-uring lho, tapi mek cuma nek uring-uring dayo ditulisaken ngene kertas ngoten. Basa Jawa. Tulisan Jawa. Tulisan nggih ana cara apa niku. Ana cara apa? Nggih. Tasik niku dereke nggih pinter Mbok Langgeng niku. Tulisan ngoten niku tambah luwih pinter. Guru napa mawon tiang mriki tiang masih guru napa mawon ngen dilokaken kali tulisan mboten semerap. Iki tulisan apa ya, Mak? Lah wong kon wong Jawa ilang jawane ngoten. Nek muring-muring Nggih, ngoten. nggih, nggih. Nek Mbak tiang napa mawon sian niku terus gul Mbak niku. Syaraté napa Pak menawi nedhi napa? Oh nek mriki. Nggih. Alah gampang. Kembang sekar niku ya. Kadang nek sian kan kemenyan Mas. Nggih. Kan ngoten. Nah sakniki kan pun dupa. Dupa minyake. Nyeleneh lah pambu pun neriman Mbah. Wong-wong sing dan minyak atusan sing jutaan kan ngoten tiang-tiang. Mboten mak kula. Oh, niku makame Mbae niku ten pundi nek Mbah? Mbah jenengan. Mak, Nggih. nggih sampean wau ndugi pundi? Kula mriku. Oh, ndugi mriko. Ngene mriko kan enten makam nggih mriko, Mak. Mbok Sri Kama niku. Nek menawi disareaken mriki mboten nggih. Ngeten Mas nggih, pas sakite mboten saged mlampah, niku jane pesen kula.
aku nek gak ono dekenku eta. Kan ngoten. Nah, mantul ngoten napa niku? Pun kula dikengen laporan polo kali RT-ne. Sing Pak Pole ngeten nambahan lho kabeh kok lor kok sampean njauk kuku kan ngoten. Ah, kula niki kan diaran tiyang kan enten sing mboten setuju sih Mas, nggih kados perumahan, kados anu kan ngoten. Wis ngene lho lo, engko nek dene mak ngenceng-enceng gak gelem kok lor ya tak makamne kok tanah dhewe ngene griya mriko. Kan nek soal tanah kan tasik wonten Nggih. wonten lho. Mau muring-muring kon ngerti apa kon niku ngeten. Ngoten lho. Terus sing wak polo ngene ya, iya nono. Iya nono. Iya. Ati kan karepe nedhi ngene sebelah niku. Sebelah ini. Nggih wingking ngene iki. Nggih. Ngene Biasane wingking. ngoten. Nggih. Terus kula nek mboten enak tiyang Nggih, mriki nggih, sih Mas. Ngoten lho. Jelas tiyang mriki mboten niku. Ngoten lho. Mantul ngoten pun mboten wonten niku. Dalu ning ponakane terus aku bengi gak iso turu bebek kalau nggawa bangkelane ngetan. Ke sini masih minta ke sini. Niku gampang kok Mas, tengerane nek mak wonten niku kan senengane mblonya awake kali minyak kayu putih. Nggih. Napa niku? Apik-apik Mbah. Juru kunci per tahun-tahun. Cekap semanten ngoten mawon Pak, matur suwun informasine nggih. Nggih, nggih. Mugi panjenengan paringi sehat Nggih, selalu. nggih, nggih sami-sami. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.